Sang ugi berbudi bawalang rono. Ayo. Dan nalika semono dewi sadaya kaya juga pendatang arah sakit. Abdi patah Ponorogo tumuju kaki patah tadi. Dan mereka tontonan kaki yang wonten jagat royo. Monggo patah royo ingkang malih. Sinten bakal saged mlampah belajar wonten sabuting budi. Menika ngabadiken pati dados garwa pranes lari ya ayu to langit. Ayo ditanjak ya wong-wong waton ning kota kalah kota wir. Kurmet waton ning kota lamun. Lihat waton ning kota pasang. Awas ngapik ya.
ayo obat oleh iya betul os ayo padha siji awak yo lapor
Piye masak, piye masak. Piye saya jaluk piye. Hilang. Enggak jalan. Terus piye awak jual. Ya ya. Matane ra ngawang. Ya kuwi. Lah kuwi banteng apa ndasmu sing ngapono. Topeng ngono nek kandhane ya ibu. Padha kae. Masih padha wis tuman pesek nang ndi kaya terang-terang. Lho kae. Ada kesemu ada tok. Lah kisah terus jendro kurang penak piye? Kowe ditimbalin nek dikeki karpet. Keramat kok iso tiba. Apa masalah karpet iki jare iki? Lho. Wah. Lho. Pak iki lho Kang. Mendung. Yo, kowe tak gede aku sing duit. Lah yang bawa minyak goreng barang ya apa iki? Minyak goreng piye iki? Neh. Ya piye? Hah? Gerak apa? Ya apa ini lagi bisa gerak? Dia matur sebasar gimana? Gue tempat rezekine panjang umur. Coba orang teko. Yang jalan sama ngarep karo. Ya kuwi sak kuwi yo gandongan lho sak. Ndi? Kuwi gandongan Ji. Kamu. Gandongan ya? Iso gandong kuwi. Ya ayo Pak. Jalan. Ayo, sung. Jadi kita bisa jual barang lo. Ayo. Yang ngadep to, gandongan tak lungguh ae iki piye iki? Apa kuwi? Kowe iso gandong apa nyerang? Barang. Ya ampun. Isane Mbak, kuat ora apa? Lho. Nanti bocah ini, bocah sumuk.
Ini saya bakal jamu ratan. Celeng. Barangan iki piye nasibnya segala orang iki? Orang duduk CS aku. Iya iki. Loro iki. Wonge balik sek. Wonge mulai. Nanti wonge. Oi. Mari iki lho mulai. Ora nek. Sak, wonge mulai. Lagi gantengan lagi ya. Iki apa iki? Heeh. Ini tahu. Lambune tahu kok. Abune kunci. Saya kumat nak kene. Abune apa, Kak? Kunci kan. Iki bisa nanti gitu. Assalamualaikum para hadirin yang berbahagia. Lah kowe mang nek kene sing ngeluk sapa? Aku sing ngeluk sapa ya? Ero, kajate acarane memang wis ero karo. Kajate iki makan sunatan ya. Sunatan masal sak bapake kok. Lho kok masal piye to? Ya namakan masal itu. Apa iki? Acarane sunatan, sing disunatne jenenge sapa? Terus dia. Tahu jenenge? Tahu? Jenenge Adi Rehan. Dia matur suwun iki ya. Sampai sunat. Jenenge sapa? Oh Rehan, ya semoga tak gawa dan kena digawe. Gawa ya. Gawa umure dan kena digawe ibadah. Oh ngono. Ya. Mbok sawer ora le? Le becakmu wis aku kabeh. Iki. Wih. Sing sunat iki nek dhuwur iki. Coba jane go iki kok. Oh. Wes ayo Mas. Saya lah kadung aku mah kadung baper. Ya kira lungguh di aku lho, Mas. Kayak bos-bos ngono lho. Lah nek aja kok sing tapi kayak ngene aku nek. Lah ya tak kayak bos no. Apa tibake aku ada ngatin lek dijukuk ning crossing cilik lho Sak. Lah iki. Yo kayak langsung Mas saiki salur dhisik menawali nang Batu Haji. Ngene ngene. Kuwi Mas, sampe lunggune nang sor kene. Allah yuk, itu kami saya nang pawon sing ngono dhewe. Jadi nyambi aja lah. Lho layak lho nyambi aja lah kalau temu kok. Ya gini aman mati aku mblayu nyamburi dhisik kodone. Lah ruwe ngono iki. Saiki sauto iso kok gak. Ya wis mas sauto dhisik. Muga-muga sing arep tambah kanar. Iso, kancane iso sauto. Sing urung nyaur gogo ndang rezeki ya lho. Iki nang kaki lho. Iki sakro dhewe. Oh, iya lah. Ayo Mas, tumene. Lah kok keterusan gas kowe. Ayo. Ah. Ya salah. Oh ya kok apa guys. Saya lagi banyak kopra, aku bawa belayu sih lagi. Ya. Kela saya, mana dari?
Saya lagu bang di mau barengan kalau balik lah bang. Lu, kamu barengan? Tutu baik. Mana lo? Terak lo. Jangan kenal, jangan kenal gue aja. Jangan apa lah, nyok? Man kok boleh tunggu man? Ada mencak. Kawan, halo. Eja kowe. Ayo, sabar. Dan kok benci sana. Bisa rame kuwi. Tokoke jerane. Jangan kan aku yang maju nih. Loh, saya kok apa nih ya, Pak? Kleru matamu. Yo, bandongan Ayo. Yang seorang loh. Nah, ngono lho, bisa apa? Bisa apa? Ayo dah. Bisa dhuwur lah ngangkat. Ayo. Pesek rala. Ayo, Sek. Semuanya dulu. Yo, bertepuk tangan. Yo. Semoga semua